Apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak. Nyuwun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Waduh. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Garukaca, Ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wah, Gong lho. Ki lho rasa tresnani Ndara-ndara karo bapak. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi apik karo ngarep wae. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutu krono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kuwi ora. Ku krungu, Gong. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den, Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nana Garing slamet. Mangidunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, Dekle. Piye, Rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa Rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Garukaca, nula Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, nula Garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ndara Wisanggeni bekti kula nggih, Den. Petruk tak tampa pangestuku Tambanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tambanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tambanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tambanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tambanana. Gendi kowe, Gong. Ndara-ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem, Tru. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki rumatamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwanayantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan, Wa. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Iya rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa?
Mula banjur tumuli aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuhke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki Petro. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petro Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep ngongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke aja gong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Ora ngajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu ingkang budal golek syarat, aku ingkang golek syarate supaya kalaksanan pambangunaning desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Limasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndorowati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake sapa niku aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndorowati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumah cilik. Aku ki ra wedi, aku ora sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungana, Tru. Rungake. Wah, metenteng juan ora. Kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine mung karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garucuk karo Abimanyu. Oh, Kakang Garucuk karo Kakang Abimanyu. Oh, iki rak anak emas. Wanggri suwan negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong ming ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kok sowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek. Nenggala disilet dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lho sikil kuasa murat kok. Garang wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saora-orane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong. Kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara.
Gawe kaget. Lah kok Karang Kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa Truk? Aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih Sengkune mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok bleguduk suaru gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku tampan ana ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Nun nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tek aku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Lho iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampan ana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana ngono mlebu ning padukan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestuku tampan ana Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampan ana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar Kepuranyata. Pangestuku tampan ana Irawan. Inggih Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampan ana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti kae lamur ta, Tru. Oh ya, wong mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodho kae apa. Dina irante. Kae engko nek ora permono sapa-sapa terus dipasang. Penemban enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak Angkalara, praptaku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena pancen Keparanyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina.
mule dawuh karo aku supaya sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Guru Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau yen sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh ayo mangkat, ning yen kowe ora saguh sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndirasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kosek. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sak arepku ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki? Kok ya oh iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah Wang Mahanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembatan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup nek wis rampung kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya omong. Aja meng yutan yen perlu miliar. Aja meng miliar yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan, manganmu sepentine ora ming sego jagung, ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh, Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki.
Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, Selagine bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metendeng ya, Pak? Ayo metendeng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metendeng keleke pasrai. Wis tak semprot. Mendandurna. Loh, iki Bakong. Arep apa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Hah? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Hah. Nang bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nun ngapunten niki lagi serius sampun dikisra omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyong marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karangkadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani merga nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis kemundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, ternyata dijaluk nes dite. Ah iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis ceng-cengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah.
Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi piye? Ana, Pak. Sak ngerti ku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Bantu karo bapakmu ora mbilani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane meng modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Terus kula tak takon kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Namarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Petruk? Asem e. Ndara Antarja? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya Bagong awakku kesel tenan Bagong. Nggih, Pak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso bantu 150 bab. Ya tekan dhuwit to iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijutak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Duh kaya ngono ya iki. Bengi iki do ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak.
Kok njewewek cangkeme. Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong serono ae, Pak. Apa jawab? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Rek, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kane, Pak, nyun pamit. Begawan Dana Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik. Tru, mbok ora ngene to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Meng dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono sonega aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degane aku. Asem saestu Den. Iya tenan. Wah, asem. Niki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes ya aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak gak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku, oh, bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes kowe. Aku sengit karo kowe kok kowe wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kuwi sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh kok? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisak Geni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya.